praja dadya satriya yakti nyata bisa ngasta pusaraning praja jaya mas kowe rasa marang sasama ya layang mas aja terus tidak terang kerok rasa wajib nyata putri laku raja trah satria tama kudu ngayomi sasama ya layang mas dasar satria utama abdi turun narta berbudi bawa laksana tansah tapa prat gaya rahar janing praja yakti dadya srana hambangun saya rukun sahiyat sahika praya sangkatu mandang karya kang ditya sri lagawa iku nyata Indonesia raja kita kanthi anjur syukur ana ing ikan sana dasarena gara yo tinggal weka dening kawan mas padha kalamun kang silena katrobos tindak angkara diprayetna
tujuane